Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di keluarga Jakina. Ya, aku pengen mencoba klambiku sekolah, bos. Mencoba. Pak San, gila Pak San, nganu klambi lo. Pak San apa Pak Dik, gak ngerti ya, Dik. Ngomongnya. Klambi apa ya? Klambi gue sekolah, bos. Klambi OSIS di sini. Ya, alhamdulillah, jadi. Yo, ye, kurang piye iki? Benekne jajal. Benekna. Kato e tinggu. Yo iya tau. Oke. Kato e sing dibuka iki gak jiwa aku. Dibuka, dibuka. Tapi gak iso ngompetne, mbok ompetne ya. Iya, iya. Oke, betul betul bos. Ini ibu. Ayo mulai nang ini iki. Yo cukup nek kabeh di jlong-jlong ae. Jlong-jlong sak dewe. Kok ora kabeh nganggo brek saiki yo. Anyar yang ganteng lewe nggae kuwi. Ketok gede. Ya iya toh. Lah milik kita putih beberapa hari kemudian letek. Letek pul sorean. Anu, warnane ki ndi? Ki katoke. Ya. Wis celana to tibakna. Ya celana, Pak. SMP saiki celana. Oh, tak kira celana pendek, celana panjang ya sih. Apakah ini cak pas untuk saya? Cocok dadi modin terano ya. Cocok dadi modin to piye to? Modin Salim. Nggih jenengmu sak mene, Mbok. Ya pas lo, pas lo, ya aku udah bulan sampai. Ki, naik di gua apa ya, Mbok? Senin Selasa. Bareknya aja, weh, di gua kenal. Iya, sip, tengok nasi ya, mau jalan. Set, nah. Sip, gum. Wih, jenenge baju OSIS. Baju OSIS. Senin Selasa. Senin. Dan dari sini selasa. Enak dari sini. Dari sini gak usah ngosok. Ngenes no buat. Kita coba baju Kudinan. Bos. Gak usah ben nek. Kan suaranya melebu benar. Tapi kurang pun bisa sebenarnya supaya melebu toh. Iku kan bos. Gak tak sepin lah sak dari sini berang. Tandar. Lan-lan. Nyantol aneh. Jadi kok jadi tau. Benik Pak sekolah bos andre. Nah, katanya pas iki kaya mantu lho. Lho mantu. Saiki berarti tipis berarti bahane. Rebo Kamis. Iki klambi tenggo mladen apa nggo sekolah le? Nggo mladen iki. Ini posisinya makanya di luar. Apa nih? Maksudnya gak dimasukkan. Gak dimasuk nih? Nah nih. Modele gak dimasuk nih. Modele. Berarti ini jopo. Berarti ini jopo ini no? Iya. Kak gak dilepas kak kerambi. Poyo pas nyusnya nih kak. Bidu-bidu bos. Cocok. Iya. Cocok nggak karek ngetok nih soto nih karo anu es podeng. Es podeng. Nah, iya kan baju meladen gitu. Eh. Kalau sego badan. Wah keh bos enggak kan pramuka. Contoh nenek ini. Coklat. Aku contohnya bos contohnya. Orang maksudnya nggak kantor. Ya, dia contohnya ini. Kayak contoh bos. Saya masa ini modern. Kayak contoh. Kan katoin. Ki. Saya ki, Mbak. Iya. Anu. Warna apa? Warnanya kunir. Warnanya kunir. Kunir bosok. Jenenge. Kok asal sebut kunet bosok? Apik nganune celanane. Apik celanane bener anyar. Ala-ala juga tak kretek. Rasa bolelekne wong njenggut. Jadi kok ngene napa? Iya. Wis sip. Metu lho. Sip. Kayane wong ngene. Sip. Nah, pirine sing ngerti gak apa? Ngerti. Mana yang penasaran? Enggak pula. Gila puas. Tapi tak buru-buru saya ngau dirampetin naik kan gua
penjajalan to. Ngudi setrika nas dikos diko ngono. Eh jero enggak ada sae. Sak kelas e MTS e wong piro le? Nah, kayak menyaku kok. Heeh. Wong papat sing mlebu ning MTS. Wong papat. Dadi ora enak blas mbok SMP 1 kabeh. Lanang kabeh. Yo lek apa-apa. Masuk nek ora masuk gak biar. Sekolah nih di nanti podo aja. Podo aja sini. Sepenting serius. Neng serius. Ki nyantol nih. Bener nih. Ibuku bos. Tadi saya ibuku. Aki adikku, adikku lagi turu bos. Kilo. Wong desa ki jublek ki kilo. Singgi jublek ki. Ngerti apa? Kitab. Kitab. Duit. Gila enak sini ki. Plopen. Kita utang lewi. Utang lho. Kita utang didelok jenenge duwe utang sapa ngono iki jenenge. Iki mbok prasane buahke iki jeblek gak, Mbok? Jeblek wae. Jeblek. Duwe pas renek nggo bensaan, buahe akeh piyuh. Cekek bar buah 50.000. Bar buah 50.000. Balik nole, biyen yo diwangi wong yo kudune yo genten ngiwangi. Ya genten. Sendur ki rasane dikanceng gak mau. Yo. Tapi pramuka, pakai pramuka itu panas untuk saya. Komen buah sing panas yang dino Senin, apa ada buah apa Jumat? Jumat Sabtu ya paling pramuka. Jumat Sabtu. Kan besok aktif melu pramuka apa ora? Bu, kayak engkau lah. Gak pramuka ya. Ya apa-apa yang gue kegiatan sekolah, tapi anak biji nih. Masuk. Aku nang SD ke mung pramuka bos, kayak pramuka ya apa. Baru aku ora pernah pramuka ditulis baik karo gurune. Lambine pramuka wis koyo lambine Pak Polisi. Lah itu kayak Pak Polisi lho, Ustaz. Eh, militer malah. Militer-militer malah. Warnane koyo bajune Pak Polisi ya, Ustaz. Piye? Nek sampean melu pramuka latihan kuwi lho, kuwi padha karo latihane Pak Polisi. Lah sih. Tau nek ben ki SD piye pramuka sekon layu di PP ya rapopo pembentukan fisik pembentukan mental gak popo latihan ngono kuwi awakmu ben tambah kendel yo kan iso lucu-lucu enak pengalamane iki langsung gas deh deng kodaki kuat kecek iki kan masuk weh tentara tenan iki sip polisi Polisi, set, nah, set, nah, panas bos, serap harus ini panas polisi, ada kata-kata yang dilinting ya? Orang mana sapi, pengen sapi, karena sekolah di luar sekolah kan penak, harus dua pas, kosong bilang, iya tahu, lelek mulai jam 2, sekolah sekolahan, pas sekolah tak sekolah. Iya Pak D nyepil katok, gitu loh. Lepuk. Gak, kesusupan lepuk. Oh, musik lepuk jam songo. Mau tak dulu sih, gitu lah. Nyepil kelamis ragam. Nyepil nyepil gitu loh. Ibu-ibu-ibu sih. Wena neng MTS sing jaluk sangu piro bendina nih le. 10.000. 10.000. Ini emang ewu saya 10.000, iya Pak D. Ya gitu toh, 10.000. Plawe nek mlebu jam loro. 3000. Kono apa to? Kalau jerene Pak D kon kene 3000. Gak cukup iki. Kuwi sok tak entek. Sok tak koma. Kan sego karo toya tempe. Wis kok pecel kukus do jati udah. Lah iya, kuwi Mas Iwan. Ndak perawane tuh. Rumurno. Songo. Songo tutup ae. Ya sakmene videone aja di-like, di-subscribe, di-share. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek.